Nggih. Monggo yang mriki enek wonten tambahan wonten pengurangan atau kemuskilan. No subut nggih. Subut niku bermakna wujud. Sing rada janggal iki adatul samin mula janji rego janji rego Anu Mbah, artinya saman itu kan bentuknya ada dua toh. Saman itu bisa lek dalam jual beli niku sak barang kula saman itu bisa berupa duit utawa model barter niku lho. Jadi berarti niku anu ya doman dalam bab jual beli. Satu saman. Berarti kok doman dalam bentuk tanggutan. Nggih, lek iki kan awal niku ngomongin dain toh. Dain iki memang sama. Nah niki mboten sampai anu mboten sampai subut, dereng subut tapi tasik proses. Nah, di dalam proses sendiri niku juga bisa terjadi ngangkat omongan. walaupun belum subut. Mboten cuman lek teng mriki kan prakteknya niku sing ditanggung niku mboten bentuke dain. Lek dain niku kudu subut. Tapi lek teng mriki bentuke niku bisa mabek utawa bisa saman. Mabek niku umpama barang sing didol utawa saman niku barang sing ijole utawa duwite. Lah sing harus subut ki domain yang berupa dan harus sudah nampak BRI. utangnya itu anaknya piro tapi lek barangnya kuwi piye lek urung subut kok iso ditanggung Pak. Lah niku wau contone. Contone nggih ka ayat mana mustari saman. Nah, domin niku nanggung dateng mustari nanggung dateng ijole samane. Utawa lil bae mabie. Utawa ketika dateng bae dateng penjuale pihak domin niku menanggung kepada mabek barang yang dia belikan ketika sewaktu-waktu ada cacate. Berarti ini adalah akad bek yang sudah menjadi sebuah akad yang jadi loh ini. Nggih, dadi lek kula Makanya lek jadi kan akhirnya subut. contone Pak Lukman iki madusne Pak Lukman ini adol barang dateng Pak Andi untuk meyakinkan Pak Andi mungkin kula bejo kula ana apa-apane arep bali Pak Lukman enek cacat kurangi sinanggung kula Itu barangnya apik terus terang. Oh berarti termasuk importer itu kan ada domainnya. bisa jadi lek Nah, niki jadi kita itu mungkin akan ekspor dari luar negeri itu kalau nggak ada yang nggak ada domain kita itu juga nggak bisa. Jadi kayak wong piye ya. Jadi biasanya kan ditakon kayak kira-kira kena Subut iki cara gampangno wujud lek subut niku kayak cara utang tanggungan sudah menjadi tanggungannya urung ngarepe. Nah ya berarti kan ketika terjadi akad baik itu kan sudah subut baiknya sendiri sudah jadi. nggih Dan itu memang baik yang sudah jadi itu memungkinkan andaikan di situ ada aib ada anu kan akhirnya menimbulkan ada subutudain toh. Jadi lek dicontoni nafkah kan sing penak niku nafkah ya nafkah hari ini ora nafkah besok yang wajib hari ini air karo nenek. Terus lek teng mriki gambarane malih ngeten. Para yasifu dhamanu min atil tajibu ala zaitin fil mustaqbal. Maka tidak sah apa ya menanggungnya menanggung 100 nyatun itu 100 nggih menanggung 100 yang wajib atas Zaid di dalam zaman yang akan datang. Taket toh. No? Taket nih maksudnya. Nggih. jadi kewajiban itu kan masih berlakunya di zaman yang akan datang terus masalah nafkah kan ya jek sesuk ae wong kewajiban ya makane ketika Toh itu niku mau gambarannya utang piutang sing tapi wis subut to.
utang piutang sing nang kono urung jatuh tempo itu apakah juga bisa? Utawa contohnya ngeten nek kula memahami nek kados temen aduh ndak ngomongane masalah bunga niku sah apa ora. Iya. Tetapi ketika biasanya kan bunga tanggungan sing enggak bulan kewajiban semen kan bulan depan kan ya enggak sah ditanggung. Iya. Iki enggak masalah kaya utang masalah ora wayah tekoan ini kan enggak. Hutang itu sudah subut, sudah luzum. Iya. Subut karo luzum beda lho mbone. Ah beda. Subut kuwi iki jek bakal iso skot. Berarti cara beli mereka kan jek Sewaktu-waktu bisa terpukul, bisa gagal. Nek luzum kuwi wis gak iso suput, gak iso rusak. Kaya ngono luzum, yen bedane. Dilanjut malih ya sing Dan gambar. luzum nggih. Waluzumuhu. Lah, maksudnya luzum niku napa ae amni sukut utawa amina asukutu bil faski awil intisah. Jadi umpama transaksi niku memang aman dari rusak atau dirusak. Wal muradu luzumuhu walau ma'alan kasaman ba'da luzumi aqoblahu. Maksudnya pripun to? Maksudnya niku ya matmun niku sudah luzum meskipun luzumnya itu pada waktu yang akan datang seperti saman ba'da luzum aqoblahu. Contohnya kaya saman sause luzum au qoblahu. Iki ngomongnya luzum apa blahu lah ini perlu dibahas itu ya. Fayasihu domanhu fi muddatil khiyar lah niki contohnya. Nek ngoten nek masalah saman maka doman transaksi akad doman itu bisa sah pada waktu khiyar. Li'annahu ayilun ila luzum binafsihi ketika nakan pada waktu khiyar niki memang proses menjadi luzum dengan sendirinya. Ya, ketika naik khiyar itu dengan sendirinya ketika khiyar itu nanti tidak diambil artinya antara kedua belah pihak itu tidak mengambil khiyar itu dengan sendirinya akan itu luzum. Pun yang memiliki ribun Adanya muddatul khiyar kan berarti luzum to asline akad BE ini. Belum. Berarti niku harus ada tetapi ketika tidak diambil muddatul khiyarnya tidak diambil kan berarti Khiyar kan begini piyambak Pak. Iya. Bukan ada risiko. Enggak pokoknya itu kan khiyar. jadi akad niku nggih umpama ya ketika masa khiyar itu entah telah liwat berarti karena akan itu pun diarani luzum. Itu Bang ya. Lek masalah transaksi jual beli kemudian takobut pantinampan sadurunge khiyar niki tak subut. Nggih, nggih. Saemet kula ngono. Dadi contohnya ya petung akad tok nggih. Transaksi jual beli. Aku ngene duit kono nggih ngomongin barangnya padha-padha nampane takobut. Lah, ini kan to, ijek enek peluang khiyar. Lah niki ketika wis takbut niki isih subut, wis wujud lah. Tapi dereng luzum. Lah wis luzum iki berarti umpama khiyar niku wis ra dicupuk, berarti memang akan niku ya wis ora kena dibalik meneh, ora kena umpama jelas tudul niku wis ora kena ora bisa. Barang yang sudah beli tidak dapat dikembalikan. Padha ya garansi.
Garansi. Fi mudatil khiyar nek jamane ailul mustari Oh, berarti. Ya, oh. Dikhilafi mak idza kana lahu berarti ketika khiyar itu hanya ada di pihak mustari. Nek ketika ada di pihak mustari dan rakyat atau di rakyat saja itu tidak sah. Kopi udah. Kopi udah. Kulo tak teh kopi mawon ae. Khiyar niku napa keterangan? Oh, khiyar atau khiyar itu apakah ada perjanjian atau ketika Nek ada khiyar sapi dikae khiyar majelis, kowe tuku akad, aku tuku iki. Nah, sakmene. Kuwi kan istilahnya kan ada selagi urung berpisah khiyar kan ije. ya? Tapi lek sekali wis khiyar bar, enggak Nah, kena. berarti khiyar itu kan Khiyar majelis, khiyar sarti yo Selama syaratnya itu memang 3 ada. hari kan 3 hari Ya. toh. 3 hari paling suwe 3 hari. ya. Mau sedina rong dina. Pokoknya dino kok aneh. Oh, tak tuku tapi tak ngenangen sik. Nah. Rong dina. Iki sakti jenenge. Terus nomor 3 khiyar aib ya. KRP wis pokoke tuku. Cacat balekno. Pokoke enggak pakai kolek tuku lho. Gambarane sing khiyar niku mek teng ngene Ahamoh Mas. Oh, ngoten. Bae sudah mengirim Zoom iki ya. Delok kupinge ra enek. Mereka sing mustari sing nomor barang. Lek sama nih biasanya kan Yang lusu lagi masalah. balekne. Kuwi cacat iku ya. Tambah-tambah samane duit. Majelis yang Lek samane duit kan wis jelas ora masalah pokok duit ora palsu. Tapi lek samane barang, nah tapi samane barang ya tetep ora bermasalah nggih. Duit tapi suwe. Lho tapi ana wong mubeng ae duit suwe. Jole rame sro. Tapi kan jenengan turun. Nah, Lah pripun lek ya kan duit separuh ya ora iso manfaatne lho. Oke. Adol nang balde ya ora iso. Artinya kan ya krana purune niku lho, Pak. Suwe-suwe. Meskipun ora mesra mbek kadang lek gelem piye ya ada iki lho. Kayak duit separuh gak nemu bisa. Main nganu sambat dijali rame sro. kecil itu. Malah kecil itu ini. Aku wong ngangkat dharma khiyare berarti an ya yo. Orang aku tuku iki 20.000. Heeh. Ini berarti kan sing katok ya ya. Nggih. Anak sebut nek rusume ngono maksudnya no. Nah, mungkin kan barang yang sudah dibeli tidak bisa dikembalikan lagi. Artinya lah ada ngono kuwi, wingo kan ya khiyare khiyar majelis didelok dhisik ae. Berarti ngeten. Gambarannya ngeten. Delok-delok tok. Khiyar itu kan tidak harus tanpa ada perjanjian. Makanya nek tentuku ternyata tidak ada perjanjian, maka berarti khiyar itu hanyalah khiyar majelis kan ngoten to. Gitu mboten. Lah, soalnya tadi iki ya ora dijanjekne, umpama ora dijanjekne apakah masih khiyar F itu masih tetap akhirnya berlaku ngoten. Di dalam anu. Kecuali kalau sahur ini mensyaratkan kok Ya mau atau ini. harus perjanjian. Akhirnya ya tuku kang. Enggak ada perjanjian. Pokoknya enggak pakai kolek tuku. Enak balik nih. Tapi pakai kolek ora delok ora digowong. Kan RRI wis ana perjanjian. Tapi Sebelum nota di tulisannya bawa pulang sebenarnya sudah dibeli. terus saya tangan-tangan kena tong-tong duit 10.000 sowi
Kayak nontonnya lagi. Sing ngantri beneng. Jadi biar air itu akan muncul dengan sendirinya ya. Ngomong apik, Tapi ada batasan waktu biasanya kiar air. toh. Wis ganti dino ora oleh. Toh. Nggih. Delok kita delok toko. Kalau kiar air ku lan balekne nek seminggu bar pinggir ledreh. Balekne ya. Yo. Nek anu ya ketika tahu, Mbah. Nggih. Pas iki ya urung tinggi lah ketika tahu ada app ora koyo Lah nggih, kedah wonten. ora nek wektune koyoan. Medarul waktine kudu ada. Lah ning kita mau ya pemane roh cek luwe ora dibuka-buka anu ya Terus setahun. Wis ora buka wis setahun ya pangga ora oleh. Rata-rata kan nggak mungkin berjalan aturan itu nggak bisa di pastikan. dilebok neng angkat-angkat ini delok barangnya. Ya artinya kan ngeten lah. Biasanya ngoten niku kan wong yang tumbas niku kan barang-barangane iki engko lek anu ora cocok tak balekne ya ana ngoten ya bener. Ya kan untuk biar rata-rata setahun. Marah iki ngene lho, Mbak. Bayangane awake dhewe iki ning basa nang kene. Lah sing diomongne ning kene iki antarane Bae lan Mustari iki wong ngerti kabeh. Utawa ahli tabarruk. Sare-sare kan wong Bae kan wong ngerti. Nah iya, kaya niku Ngono. Lah wong kene Dadi niku krono ibadah. sang sing ngerti gur sisih tok. Lah iya. Kecuali Siji wong dadi niku niat ngapusi kancane. ya Bae kadang ya Mustari. Ya ngono lho. Ae dhewe lek ngono. Sing nang kene iki sing siji sing dadi niku nek ser mlebu karo kancane. Siji niat ibadah. artinya kan anu Pak Luk. Ya lek wong sing sampun ya. Lek meskipun napa nek niat mlekoto kuwi ya terus dosa piye nah. Tapi lek sing sampun-sampun niku asalkan dereng digawe pokok gede ngeciliken kan diwaksuli tak angsal. Sang. Kalau digawe terus piye kan wis sudo nilaine ya. Terus gambarannya STRF ini apa ya? Kan gari lah awake dhewe mungkin komoditas itu komoditas halal yang ringan-ringan padahal di sana itu ada juga jual beli budak. Ternyata ketika didol budaknya oleh wis umur karo barang kok ora gelem meteng ngomane. Sik to. Budak majer kan oleh dibalekne tadi kok. Artinya kan ya budak niku rata-rata dalam istiqdam ora ke babunan to. Nggih. Iki kecuali lek dhewe budak niku kan rata-rata ngladeni lho. Kecuali nek budak rosane. Nah niku gambarannya ning anu awal kae ditau to bab ket niku lho. Nggih. Apa karepe ternak budak lho ya. Mboten. Ten bab ket niku lho. Nggih. Bab ket niku terkenyataane Ora kelek digawe. nganu ketika seorang budak itu akan diambil dari bab bek masalah budak masalah ket itu loh ternyata wis 20 tahun tangga urung het niku lho dan awal urung wayu nang bab nganu niku Tapi ya lek 20 tahun kung itu kaya kasus 1001 niku wong-wong to niku. Ayo sangat tahun sekarang. Riyen kan sampai susah gambarnya tahun niku bab ket niku sing masalah roro mlayune nang budak barang nyapo Nggih, cobi. Ini iku. Iki lho. Ngono iki terus akhirnya Pak Dian niku nggih muncul terus akhirnya tanggal tengah panjenengan. Sing teng Yakut niki mbok nek ya mlayu nang bab ngono. Ana yang Malaysia. Mau nih kita tolak apa juri? Innahu yukhadu min kalamihi fi rabbil haq fa innahu yuqalu idza balagat al-jariyah isrina sana Nggih. walam takit fa Nah, innahu persis. Halaman berapa? Halaman Nggih. Ini mboten kok nganu idza balagat al-jariyah isrina sana berarti ketika jariyah ini sudah berumur 20 tahun. Nggih. Walam Sudah takit. diumur Betul. Halaman pinten niku cobi. Gawe Halaman nek teng mriki mboten sami paling. Halaman mboten sami niku. Betul apa Bos? Teng mriki teng bab masalah alalu wa 30 36 apa lu hek wa libu aksaruhu nih wakala bajuri nahu yuqadu min kalamihim firratil aji
Karena kalau ira balewat aljari yang isuri nasana ngira roh bab ngene roh mlayu ayu nang jariya. Walam akhir ya kaina ngaibun turut tubihi. Terus masuk app. Lah iya makane roh mlayu nang bab ket mlayu nang bab bek. Oh, Lah iya. ya bener no. Termasuk app-nya Bek budak itu adalah ketika umur 20 tahun kok enggak sampai 20 itu termasuk budak sing app Dan bisa dikembalikan ngono lho. Jadi bawa tuku ngono piro? Ada umurku 20. Tahu kan rungkung. Wah, bereket. Berarti kan ini bukannya dalam rangka babon ora. Karena apa? Iso lek sampe tamu merdekane, iso lek tajuane paling ya ora, payune ya ora larang. Artinya makanya Malah kena tinggi terus. ketika seperti Los. itu, ketika sama memang dikembalikan ya bisa, tapi Nah. ketika istihdam mesti enek ijole lah. Umpama gaene selama umpama anune wis dikon nglayani pirang sasi. Perharinya berapa? Niku wonten nilaine ya. Berarti ada nilai penyusutan. Mboten artinya nanti nilai servisnya niku lho. Wow, matan nggih. Iya. Karena itu ketika dikembalikan kan akhirnya Kita kan sudah menggunakan. kita sudah menggunakan dan aji kertone awake dhewe ngangge berapa kali itu. Iya. Ngangge ora kok mosok nganggene ya ngene iki maksudnya Ya ya istihdam lah. ngangge kuduan. Artinya Dikongkon itu. Cara lelaki iki mendinane bayarane piro? Wong anu lho wong kadang kan ya bayangne mulai bayane wong-wonge budak sing ayu-ayu. Artinya wong budak sing ayu ya mesti payu dhisik turugane mesti luar. Nggih. Wong budak niku ana fungsine niku ya Benar-benar melayani to Iya. rata-rata. Rajen. Ya sampun-sampun niku. Umpama anak ayu iku ndang dituku ndang dimerdekakne. Ganti rabi dhewe. Mana ditemu? Nang uang Ayu-ayu kena dijepuk tangan. Tak utang budak. Asal ya budak. Ngutangi budak. budak kan enggak kudu apa dah 5 lah ya. Ora ora Amat dihitung. Kan ora dihitung tolak amat. Ora dihitung. Bicara nganune dingge kaya apa ya, Gelaru. sistem apa ya? Nek pengen budak ini aku akeh nggih. Sewakne. Lah, Sistem sewa. wong seminggu pisan ngoyo kok. Terus niku gambarane umpama ngeten. Nggih produksi. Enek wong mara oleh istihdane juragane dadi oleh pada waktu niku andaikan untuk menservis tamu. Terus budak iki diservisne niku apa oleh? Ya lek makon pijet mawon. Mboten. Tene yo mboten. Maksudnya sing koyok sayite ketika nglakoni nang budak niku apa oleh? Mboten to. Berasal Artinya dari- mungkin ya kan ngeten to ketika apa niku mengke wong intisape anake budak nggih. Nggih. Intisape anake budak niku ketika metu anake kan ya anake niki anak merdeka to. Sayit. Intisape ngene Sing mulai bersayit tok. Sing mulai ora sayit tok. Kayak ngadeni. Nggih. Lah Biasanya ora. kok dulu pengen utang atau gitu. Nah ngene iku. Biasanya lek utang. Sementara digawe utang dhisik. Napa Utang to? sing satu. Yo tak utang budak. Kan budake juragane ganti langsung kan. Kalau salah utang piutang ya oleh ya. Nah, Kalau bener salah pokok sing satu tinggi salah bosen. Apa sing utang itu sing satu tinggi salah. Budak ini kan ya mal to. Lah Iya, budak dari itu ya mal. dari sisi anune yang salah mawon cuman dari khususiae masalah niku. nah masalah kentul-kentule niku lah yang perlu anu. Sing enggak boleh ilah amaton. Takhilu limutaret. Fala yajuzu ikrahuha. Oh, berarti oleh halal ra malah ra oleh iki biyen tunggalke merdeka iki tunggale. Diutangne rono ra oleh. Pripun? Jadi enten amat. Nggih. Terus niki diutangne ngene. Dulure, Nggih. sing nang kono dulure wis merdeka. Fala yajuzu ikrahuha. Udah ngoten gambarane. Kan wae nama yukrahu ma yuslamu fihi. Iya. Mulai dulure niku lho sing mboten angsal niku Lah, nggih. masalahe.
Nggih. Sing halal sing Ora harame. masalah status male, yo tengene dulure niku sing mboten acal niku. Sing halal apa sing harame sing gak oleh diutane nih. Sila amatun. Oh. Yahilu tahilu limutarid amat yang halal bagi si mutarid si Oleh. penerima hutang. Oleh. Boleh dihutangkan ke si mutarid. Oh iya sing halal loh. Sing halal. Berarti Oh, nek ning kembali dulure oleh es. malahan. Kaya justru ikrar. Nek sing halal Ya dulure gitu. ya ning tunggale kan haram lho. Cara ngumpaki kan haram. Nek sing halal sing gak oleh kan iso ngkae ngono lho. Amat. Kale nek diutangne nggih sing haram, maksud haram iki cara anu haram oleh. Oleh. Enggak mungkin. Heeh, ngono lho. Nek sing halale gak oleh. Enggak oleh. Gak oleh. Gak oleh. Soalnya Mergo. baru Bama ya tok uha al-muhtarid. Oh, no. Cuma ya duha niku. Nek sing halal gak oleh. Ora oleh kan status dulure niku to, status male niku lho. Enggak. Lek nggih diutangne nggih dulure oleh. Ini wong sing haram kali budake. Oleh malahan. Oh, lek sing halal malah gak oleh. Nah, yo lek sing halal kuwi ora oleh, sing haram oleh. Oleh. Malah lucu. Piye to? Nggih. Soalnya kan lek halal iki Enggak. soalnya dijima. Oh, oleh halal kok dijima lho. Lah nggih ketika iku lek dampake upama haram dijimak krana kan ya status Ora tunggal nasab. Beda nasab, beda mukrim. Nggih ta, Mak? Kadung dijimat Mak Taufik. nggih beda. Lek lain mukrim niku Gak oleh nek angsa. idahe kan. Tapi lek tunggal mukrim malah ora oleh. Oh, setoke maksudnya setoke Wong mukrim iki wong sing ikhram lho, Pak. Nakrom. Mahrom deh. Mukrim-mukrim. Oleh jutaan iki makrom ya, Mbah. Nggih. Nggih gak oleh. Dul. Heeh. Lah ini Mukrim iki rumah. jelas ora oleh jimat, Pak. Wong ikhram kok jimat. Wis bar entek. Yo, lanjut yo. Iya, Mak. Amat ora tau enek ning kene, Pak. Bubut luzum Wal yasihu domanu deni ju'alah wa najmil kitabah. Dan tidak sah menanggung nopo hutang ju'alah. Hutang ju'alah kali najmul kitabah. Bape ijik bakal gugur. Wong subut. Nggih. curang gitu. Soalnya saya mboro. Urung karena anu wis digawe utangan. Utang. Urung karena hasil saya mboro nek. Nek gak terus kan gugur. Nek agame luzum ya karena memang anu alasannya mboten luzum. Ora ana tetep bae. Ora najmul kitabah niku kitabah akad kitabah to. Heeh. Nggih. Budak. Najmul niku no. Cilan. Hah? Cicilan. Cicilan. Ah. Ora cicilan. Cicilan. Najmul kitabah. Berarti cicilane kitabah kuwi ditanggung gak anu domain. Wis cicilane tak tanggunge. Lah ngono to. Nggih. Nggih, ngene dereng. Ora nek dituku. Wala farqa fil lazim bainal mustaqir wa wa ma laisa mu'aridan lil infisah bi talafil maquti alaih kain salam wa il mustaqir kasamil mafi qabla qabdihi mahri qabla dukhul ya. Tidak ada beda di dalam kelaziman barang yang menetap atau tidak menetap. Sing menetap niku contone wa ma laisa mu'aridan lil infisah bitalafil maqut alaihi ka'ani salam. Contone barang yang tidak napa mu'aridan. Tidak adanya Perusahaan. anyar teko to nek ngono mu'aridan. Nggih, barang yang tidak adanya infisah bitalafil maqut ka'ini salam. Bawa mbak mustaqil. Hmm?
Oke lah, enek perkara anyar udah ora dadi rusak panggan. Kaya rusak barang wis luzum kan nggak ada rusak, enek perkara anyar nggak dadi rusak. Lah sing urung luzum enek perkara anyar kuwi dadi rusak. Ya, iki goleki mulut sing rada penakan. Heeh, iya. Dadi ora eneke perkara sing nyari sing dadekne rusak, nggih. Sebab Sing rusak makut nalek. nyari dan dirusak sebab merusak napa barang sing diakati. Contone kaya ngainu salam. Bentuke salam. Pesenan sing ora cocok karo pesenan gagal iki salamku. Pesene telo ngaripen teri telo rambak. Nggih. Sing mustakir sing contone nggih. Sing contoh sing mustakir niki malaisa mu'aridun. Barang sing ora ana napa anyar tekane dan rusak sebab ngrusake barang sing diakati. Contone kaya aini salam. Sing ghairu mustakir sing ora menetap niku contone kaya samanul mabek qoblal qabdihi. Jadi samane mabek ajikertone mabek utawa ijole mabek sadurunge dipasrahne. Terus mahar sadurunge dipun dukhul. Urung kena tanggung. Ora nek bedane keluzuman sing barang sing mustakir au ghairul mustakir. Jadi tetap luzum, pokoknya wis luzum entuk. Nggih, nggih. Nek luzum karo mustakirmu kaya mahar kok benar dukur. Mahare lawan luzum. Mahar luzum. Nek mahar badal dukur ya ora ya. Mau dibalik ngono. Terus Iki nek bahas definisi luzume apa enggak Wis lazim, wis lazim. Wis lazim ini enggak ada perbedaan. berarti kaya contohnya mabek niku ketika mabek niku sudah napa? Sudah diberikan sama mabek itu meskipun di sadurunge dipasrah niku pun luzum. Luzum. Ayo wajib dibayar sak ngono kuwi wis. Mahar qobla dukhul mahar niku nggih luzum. Kemarin saiki iki mahar iki Sama Sing ning mabek ora luzum. Apa meneh lek badak Mustakir dukul. niku ngainu salam. Wong kok blas dukul wis luzum apa meneh badak dukul. Walaupun di situ mas kawin. kan kena utang gini kok. Jadi salam wis anu lho wis kamu nganu salam iki. Niki denu salam. Denu salam. Heeh. Lah wo, Ngene wae denu. denu. Lah nggih, Bu. Berarti ku kok ngainu salam iki kula ya bingung. Lek wo denu salam. Denu salam mesti den nek salam. Nggih. Sama no salam mesti wong harus Rasul Malik itu dhisik. Mentang mesti lek salam mesti denu salam. Denu salam. Malaysia Nah Muhammad. iya. Iya ning babeke nang badanane ora langsung mlayu nang rumah ya. Lekutuk nang sirah. Ada ini salam. Lazim sing mustakir sing ora enek rusake mergo anyar kuwi kaya to rusake makut aleh. Sing ngakate rusak. Tapi tetep lazim. Akate kok rusak to, Mas? Hah? Makut aleh ora sing diakati. Makut aleh kan barang. Lah ya istilahnya sing diakad itu walaupun cara rusak kan kudu diganteni ngono tok ngono lho. Kuwi tetep panggah mustakir ngono lho, luzum panggahan. Nggih luzum. Ayo. Untuk mustakir. Ayo, kuwi sing kan ana mustakir baru mustakir to. Dalam artian kan mustakir niku hak hiyatnya sudah tidak ada. Lah iya walaupun sing diakad itu rusak, tetep kan bisa ganteni guru ngono to kuwi. Salam lho. Dan salam lho. Cara barangnya kalau sing diakad kae bae rusak. Kan iku diganti ngono to.
Sing rusak makut alae to niku. Oh, lek kok ala ya kuwi den salam mengkae. Wis tak gak tak ijolani. Wong tuku apa Nggih kan. nggih. Ya wis tak ijolane. Tapi masalah akate panggasak. Terus selain kene mendomine masalah Luzum, Mbak. Luzum. Luzum. Masalah luzum. Kuwi Luzum wong kan urungan urung diwene, Mbak. nggih. Den salam urung diwene urung teko ngene sing pesen. Nggih, artinya iku sing sitok wis pesen sitok uga mulai uga nampa Urung pesenane. den salam Nggih, wis niki luzum pun kan. asli. Pemung Waduh. rusak. Nah, kuwi tetep enggak masalah. Sadurunge ditukul niku ya kewajibane membayar mahar. Apa? Ada. Kita kembali di dewasa. Balik separuh. Kalau ngalih benar tau. Kelasnya ya elit. Bismillahirrahmanirrahim. Syarat matmun niku wau, syarat matmun ada 3. Barang sing ditanggung nggih. Subut utawa wujud, kedua luzum, terus wa ilmu dhamin bihi. Juga si penanggung niku mengetahui tentang barang sing ditanggung dari sisi jenisnya, terus ukurane, terus sifatnya sing tanggung. Mriki niku minha ul khulul wa ta'jil wa miqdarul ajal. Termasuk mriki ya kencenge Kenceng. nggih. Terus takjile tempone, miqdarul ajal, terus ukurane jatuh tempone. Wangainan juga dari sisi ainnya, dari sisi bentuknya. Wa ilam ya'rif ma likulin kama lau domina sasun li jama'atin dainan ma'luman ma'ajahlihi bima yukhossu bima yakhusu kula wahidin fa innahu jaizun. Meskipun tidak, si domain ini tidak mengetahui secara persis satu persatu dari yang ketika dia menanggung orang banyak niku tidak mengerti satu persatu, tapi secara total yang ngerti. Contohnya enek wong niku nanggung dateng sekelompok orang, dateng jamaah nanggung utangi. Jadi wong sawir iku utang jamaah. Utang kiaban yang bareke mlumpuke niki 1 miliar ngoten nggih, utange maklum. Lah, tapi ora ngerti bagiane sing nek pojokan kaya piro. Sing rodok katok bagiane piro iki ora ngerti. Siji persin ngeten iki sah. Tapi kan secara napa gemblengan secara total iki sudah diketahui. Aine wis totale ketara. Nggih, berbeda mengke ketika dhek nanggung salah suwijine utang loro sing memang tidak diketahui lek ngeten mboten sah, masalah yang mboten maklum. Terus selanjutnya syarat-syarat sehote doman. Syarat-syarat sehote doman niku wonten 3. Antakuna bilahdin, yang pertama nggih surutu sihot, syarate sihot niku wau. Sihot niku dengan lafaz yang memberikan petunjuk tentang kesanggupan, yusmiru bil iltizam. Lafaz maksudnya pripun to? Fi manahu kitabah ma'aniyah wa isatul ahras al mufhimah. Contohnya malih sing padha karo lafaz niku tulisan beserta niat niku ya cukup. Kemudian isyaratnya cara wong bisu sing memahamkan niku ya bila penanggungnya malah wong bisu. Ya. Wa kadza yuqalu fi kulli aqdin qad yakunu kinayah. Begitu juga diucapkan di setiap akad yang terkadang di situ wonten bentuk kinayahnya. Terus yusngiru iltizam. Yusngiru iltizam niku lafaz-lafaz sing ning kono menunjukkan maknane iltizam itu kan sanggup to.
Domintu hainaka ala fulanin. Domintu hainaka aku nanggung utangmu sing wajib dibayar mene kan fulan kan. Utawa takafatu bibadani fulanin. Sing selanjutnya syarat sehat untuk selanjutnya ngadamu taklek. Boten dipun gantungane. Lah, kok digantung nih contohnya ketika ida ja'al khot. Umpama nggih sesuk kuwi jek teko. Sesuk aku jek urip. Aku tenan nanggung tanggamu sing wajib ngene bulan kae. Utawa aku nanggung kala awake Mbah Makros kala tak sing kosok sing nanggung aku kan. Lek ngaten ya sah. Yang syarat terakhir ngadamu takkid mboten dibatasi dengan waktu. Contohnya ana dominuma ala fulanin au kafilun bibadene ila syahri kada. Aku nanggung tanggungan sing wajib muni fulan utawa nanggung awake fulan maring waktu sakmene. Fa idza madha ya ta. Riat. Barik tu. Barok tu, barik tu. Contohnya ngeten. Bah Makros utangnya tak tanggung nganti bulan 10. Baru kok bulan 10 aku wis bebas. Iki mencaket. Wis tanggungannya wis lepas neh. Abrok buka di dunia akhir. Yo. Orang akad awal wis gak dadi akad blas. Nyuwun wis ora dadi akad. Pomo ijapan iki mboten sah ijapane. Niku mboten sah niku. Mboten sah no. Ora sah ya ora. Mboten sah yo nek iso manfaatne no. Dadi ngadamu takkid iki wis ora enek batasan waktu. Nanggung sak poke sak lunas. Nggih no. Wah, Pak aja gampang-gampang golek mantu. aku rabi kowe kekuatanku mek setahun iki. kontrak Jadi lek dibatasi waktu ngono ya marep akad malah anu ijab kabul ya mboten asal ya. Napa nih? Umpame lek dikiasne kali. Rabi to niki. Nah, Oh, niku lek nikah namanya nikah Mut'ah. mut'ah. Lek niku fi sulbil akdi mboten sah. Lek fi ghairi sulbil akdi niku sah. Kaya gungange kok. Artinya piye lek jenengan iku wis ana kesepakatan. Nduk utawa nganu lah. nikah kok kawin kontrak ning ngarane wong. Teratas. Teratas to nek puncak guys. nah kamar Nggih. Iki sing sugih dhuwit lho, Mbak. Nggih. Niki njaluk ditanggung. Lek niku lek visul berakti kan mboten sah. Artine dilepokne petung dilebokne petung. Lek ora ning petung, aku tanda tangan, ya tanda tangan iki anu nek kalian kontrak 3 sasi. Tapi akadnya biasa. Niku 3 sasi punjul jelas syariat agak sah. Ora pengarang ketolak karo Lho kok ketolak. pagah jula njaluk ae pagah sah. Kurang ketolak. soalnya sing dihitungnya akadnya Mbak. Tapi lek napa nikah kontrak niku lek dari sisi akad niku ya penak digolekne solusi, tapi dari sing anu dari sisi idahe. Makanya ketika riyene nek cerita prostitusi di napa? Prostitusi utawa teng anu niku teng Doli. nggih. Teng doli, teng komplek-komplek niku badhe dilegalkan. Sing angel niku sapa sing arep tanggung jawab idahe. soalnya sesuk wis ganti orang mungkin Artinya niku lek pomo minimal digurne ya paling cepet-cepet tanggal 3 sasi ngoten. Terus apa sing nanggung arep ya. Kangen lah. Ki berarti nek nang masalah ning ngonoan iku ora enak. Idah itu ora enak. Los tancap. makanya bagaimana kita melegalkan ketika Hmm. tidak ada idah
nggak bisa dilegalkan karena tidak adanya iddah. Jadi nikah saat ini ku sing anu ne tong mriku. Kelemahane niku. Jadi kangge isane tinggi terus setak 100 dina pisan. Sama sata kuruk gitu. Nah niku sederhananya biasanya nonton niku. Kecuali lek kuruke niku ternyata masa suci niku anu rong sasi pisan ngono ya iso setengah tahun nggih. Wah, Atau katakanlah selama iddah itu sing ngangge sing awalnya pada nyanggupi nyawani terus. Wah, larang. Ringatan tapi ketika masa iddah itu kan nafkah kan tambah. Bisa kontrakan sing larang pisan kira dingge urip 2 tahun ngono. Kan yo ngene to, Pak. Ketika masa iddah itu muncul, ketika sing wedok itu ditolak utawa dia kan fase nikah. Kalau ora fase nikah lha niki wong fase nikah ya tau pundi ya. Oke lah muhakam kan ngoten. Tapi status yang muhakam kan ya niki ada yang ngomongnya saya Pak ya abet men ya. Bahkan sah saya bakal tolak talak. bener loh minu mah laporan angka ini kayak Saya pengen kalau upload ke kafe dunia gimana? Ya. Ini paling enak sok kita. Aku tak ada anu kuwi. Nyambut doiri apa tanpa wali karo muat dadan siji kira-kira. Betul ya.